pete. Ecel to, wis to. Aduh. Wis, aduh bar mampu basin-basin meletos iki jan. Wis. Wis to tak golekno nang pasar Jasa. Kuwi apa? Wah, iki barang ngono kuwi. Engko ora imbang. Wis Ora saiki wis sedahi wis mepet sing penak wis. Lanjut. kene wis Gandeng ayem. Mbak gandeng. Pak pantes ya ngene iki ya. Kayak Dewi ambek apa? Dewi Sri Kandi sing lanang Sri Bombok berarti pantes. Ora apa-apa, Sri Bambok ngendhek. Ken Mbak Niken. Nggih, Kang Mas. Badhe teng pundi? Niki badhe nganu nyangkeng kiri teng anu teng pasar. Oh. Cek nggawa kiri. Nggih. Mbon asu kok, Mas. Tuwek kok. Wis tuwek ya asu. Makasih lho, Dik. Sama-sama loh. Kene wong tuwek dindo asu. Ngadepi wong wedok iku kudu halus, ora kena dengan kekasaran. Gak, aku elek-elek entah nak sopan aku ki. Kalajengaken melih diajeng. Iya. Endi nek kala jengking? Kalajengaken. Iyalah tak. Kalau jengking ngentup bathukmu kuwi. Sinipta kangku wasa Oke. Didawahne napa, Dik? Lewong nggih, Mas. Oke. Ya, Eko. Yuk, lewong. Dadi liwang atiku. Tresnaku bagi awa hati.
Dek Niken duduk dulu nanti Oh, lagi. siap. Yo, nanti lagi. Benar. Lanjut Mbak Sri Wahyuni Pesek. Oh. Nah, sinden-sinden tanjake. Oh, nggih, monggo, Mas. Yo, aja menang disepoti. Yuk, kasih musik biar hebat. Yuk. Oke. Sugeng dalu Mas Akbar. Wilujeng dalu. Heeh. Nggih. Nah, iki disapa dulu no, ada dua cowok ganteng kok. Selamat malam Mas. Asine apa nyapa kono orang itu Nggih. kene aku ngerti. Selamat malam Derek Tepang kula Sri. Sri sinten? Sri Pesek Derek Tepang nggih Mas. Nggih. Aku yo do. Nggih, Do udah. pesek. Aduh. Oh, Lah padha pesek Jenengan kok. sinten? Kula blek. Apa kuwi? Blek petek. Nggih, blok Blok ketek. petek gitu. Heeh. Kan nembang napa Mas Akbar? Iki milih, ana podang kuning, salat badar, gubuk asmara, langgam ali-ali, engko selamat mengko. Ali-ali mawon nggih Mas. Ali-ali oke. Nggih. Selindro. Kok Mbak gak Sri nyuwun sewu. Gak Pinten? mundak-mundak mbok ake-ake. Mboten gadah. Gadahe ali-ali. Lah nek ali-ali pantes kan wong Nggih. wedok. Nyuwun Terus, sewu Mas. Mbak Sri. Nggih. Di dalem saking pundi panjenengan? Kula saking Bagor Nganjuk. Wah, Bagor mriki. Nggih, cerak mriku mawon. Masyaallah. Mau diliwati awake dhewe, Met. Nggih. Sing ndi to? Bagor Tangerang. Nika Bogor. Bogor. Oh iya. Lewati mriko jenengan. Nggih, kula wau medal Bagor. Oh. Nggih. Nggih. Kowe mah ngerti to dalane Oh, Bagor? ya ora turu aku. Kakek turu kok. Ruwok bangga. Monggo diajar. Yuk ali-ali langsung bae. Oke, buka celuk ya yuk, Mbak Sri. Langsung. Ngagem ali-aliku pamrihe aja lali marang aku nadyan kula boten melu Unjuk dumateng Bapak Sumarawah sekeluarga. Mugi-mugi saged dados jampi sayang. Oke, ali-ali ya. Lamun ambane salaka emane amung tansah tenang tuwa niki kancana besihe tansah manggiha raharja yen nganti ilang mripate jarene nama hirup beda yen nganti tiga wong seje besuke wis mangsa Lanjut. Pilihanku mripat biru pamrihe mreh sulistya ingkang warni ngondisi atiku besoke merasanono ali-ali
kasih. Iya, Mas. Dilanjut iki Dek Beatrice, Dek Sinta, Mbak Enggar jumeneng bareng. Oke, yo. Bacake ya. Sepati Mas, yuk. Lo. Oke. Ditoto barisane Mas Komet. Langsung telung ondok. Met di siapa, Met? Heeh. Syukur. Wah, iki. Semuanya pada demikian. Ya mang apa tuh, Mas? Mosok gak cedhak to? Ra cocok. Hormat, gerak. Hormat. Tegak, gerak. Iki apik iki. Berhitung. Mulai. Set. Mulai baru satu. Ngono. Siap. Berhitung. Mulai. 1, 2, 3, 4. Cuma 4 ini. Ya. Laporan yang saya terima 6. Loh. Mana yang 2? Yang 2 digodok, Pak. Masih digodok. Gembili ya. Masnya digodok untuk suaranya biar lebih bagus. Oh, iya. Tolong 3 ini. Yang 1. Siapa namanya? Saya duduk, Pak. Coba hadap kiri, gerak. Loh. Iki dalam. Keruh kita tak gaduh. Coba ditanya. Kalau tadi sudah ada 2 gending, kali ini lagu untuk para kaula muda. Iya, Pak. Tanya satu-satu. Saya tanya pakai lagu boleh, Pak? Boleh. Kendangnya, Mas. Oh, kendangnya. Apa betul lah, Pak? Betul dia, Mas Teh diiringi. Oh, ini kendangnya iringna, Mas. Loh, ora Mas Teh kendangnya jupuk Terus? didol. Pakai lagu ya dia ya. Yang ini siapa namanya? Nama saya Patricia. Piye. Kok nadane diatur sing apik. Nadamu lho. Pedotane ndak penak. Jajal. Aku dhewe yo elek ngono maksudnya. Long kowe yo tolo upo. Kono lho ora kompak, kowe ketok kompak iki piye? Kono muni, ayo Mas, ngono lagi. Ayo Mas, Aduh, Asik. ayo karo gerak, ayo. Gerak semua. Ayo, obat. Ayo. Yang gerobah ya lali omonge. Alah. Sapiro timpune delok ayo. Yang ini siapa namanya? Nama saya Adik Batris. Adik Gabris. Ora. Siapa, Pak? Kok iso gablis itu? Gotri. Batris. Lanjut, Mas. Ayo. Kalau yang ini siapa namanya? Nama saya Sinta. Baleni. Kowe. Ngene lho umpama kowe iki lho nak takok sing apik to, Dot. Kendange iki disesuaikno. Oh, aimu. Dalam Mas, sapira Mas? Kalau Mas. Yang ini. Celok. Lah nek kowe iso gak takok dhewe. Kene tak contoni. Ya, Kak. Umpama aku dadi kene, kowe sing takok. Yang ini ngono ta. Yang ini siapa namanya? Nama saya Sulastri. Krungu badanan. Kok iso seru men ta ya. Sing tengah baleni. Ya. Iromo. Yang ini siapa namanya? Nama saya Sinta. Ya, iki penak iki. Ayo, sijine kowe Mat, sijine yo. Kalau ini siapa namanya? Nama saya Angger. Bisa gar. Rumah saku kebelet dadak. Kita drone ono tamone kita.
sepeda motor. Apa? Gase mangkring. Trek. Ning ora masalah. Ora masalah. Iya, Apa iya. sih arti sebuah nada? Iya angel lho. Upama anak muda iki, Mas. Yo. Kayak anak muda. Mau lagu sing cocok apa musik? Mau musik apa? Yo. Apa? Yo. Kowe iki cocokan sik ta. Ngawur. Sampai C. C, C. Wah. Oke. Tak tulung. Heeh. Iya. Mana berang? Sik tak pas cangkemku ning Ini lagunya apa ta? Anu Medyo Nyawi. Ah, cocok. Kok gong kukut-kukut to lagu. Kang Doli Mas. Sampai arep wis ditutup kuwi. Kulina wae. Ora kulino aku ndelok berita ning TV-TV iki lho. Betul. Kang Doli nggon kuwi bakal odol karo Oli. Disingkat. Doli. Heeh. Jek. Ah, jajal suarane iki. Wah. Yen. Yen aku kangen. Oke. Matane kondisikan matane melek. Meresapi. Oh, ada meres wedhus no. Menikmati. Iya. Kangen karo sliramu. Cuknan. Cuk nan gitu. Cak ciri. Terusnya piye? Siapa namanya? Kok balik? Tak sawang-sawang. Fotomu neng dompetku. Apa stroke penyanyi nih? Ya jangan. Masa Ah menemen caca iki nek kidonan lho. Kok aku kok aju. Sing apik ta, Mas? Hei Perdana Menteri kura-kura. Apa? Woi. Tenanan. Kekasaran dalam Dipirsani para pamirsa. Pirsane aja ngisin-ngisini. Lah. Ya melok ah. Ora melok piye tanggapane? Lah ya. Tak elus fotomu neng dompetku. Iya. Terus? Apa kowe ra krasa? Wis nyapa? Wis nyapa? Tulung dipun napura napa ingkang dados dosa-dosanipun. Aduh, Bu Pancal, kowe iki nyerangmu ngene terus. Ya kowe berangkat to mayit to piye? Terminal Madun Ngawi nggih, Mas. Tajaknya ya. Oke, dados. musik yuk dados. Geser ke kanan, geser. Ya. Diatur gerakane Mas komentar. Oke, siap. Siap, oke. Sing nganggo niku apa nggih? Piye? Pargoe. Oke no. Sing gendut, magendut. Oh, lah ngono kuwi to. Ya. Ini tas cilik-cilik lho. Ora apa-apa ndek yo seneng. Ya wis gak apa. Yo, Terminal Madun Ngawi, dadekke. Yuk, kasih musik biar hebat. Yuk. Lek, gua tutup ya gini. Sik.
Oke, terakhir Dik Niken Salindri lagi. Nah, Oke, nggih. Cocok. Iki lagu terbaru Gemati. Oh, Gemati. Oke. Tepi-tepi saking Kediri Tak kei tugas, Mas. Kenapa nih? Iki kan duet aku karo Dik Niken. Oh, ngoten. Oke, iki Matematika. Tugasnya sampean berdua Kok iso ben matematika? kaya apa ya flash mob. Nyekel kalian loro iki. Wah, dadi peraga. Apa ki jenenge? Kaya penari latar. Latar Si. guritan apa? Heeh, penari latar. Kok nek lagune wah diobahke sing kompak. Oh, nggih. Aku tahu ngerti ngene iki. Apa tuh? Kuwi anak jembatan selamat datang. Cilungguh karo nyekeli ngene lho. Nek kowe pantes to, aku suwaru. Ya apa? Lah iki ngene, kowe tok seneni makku aku. Walah. Wis gak disayangi. Wah, Iki iki. sido gak sido runtah to, Jre. Runtah. Mau Jaluk sing anyar. Heeh. Iki malah ngekeki gaweane. Niki pripun Mas Akbar? Oh, aku ning tengah. Loh. Aku ning tengah kene. Oh, dalang ki yo nridis gitu iki. Sik to, iki piye to? Wis. Ayo Dik Niken jumeneng. Wah, Sampeyan jane ampun saju meneng kok, Mas. Lah iki lho, kulotku ngatek ketok iki lho. Mas. Ya. Mboten saju meneng sampeyan jane. Lah nyapa? Ini kegantenganku yo kalah lah ini. Walah. Le dalange gentane le tak tambahi le. Gemati nggih? Nggih, Wah, Gemati, iki monggo. total gerakan sing kompak. Yuk, lanjut. Heeh. Karek aku tuh ora mbayari ya, Sok. Oh, alah ngene ya. Ya, Ya, ya anu no, explore gerak sendiri. Mencair. Cair. Ngene ya, jenagara. Aja banter-banter iki kok cek diku nyambut gawe kok buanter cuweklek engko torek. Yuk. Heeh. Asik. Dipadane. Kabur ngono. Penting obat. Eling nalika weruh liramu kusuma ayu pujaan atiku. Meringes liramu hati ngasih sehku mugi Gusti lilane tresno koba kalagi nopo mati. Dek Niken duduk dulu nanti Oh, lagi. Yo, siap. nanti lagi. Benar. Lanjut Mbak Sri Wahyuni Pesek. Oh, Sinden-sinden tanjake. nggih, monggo Mas. Yuk, jumeneng disepoti. Yuk, kasih musik biar hebat. Yuk. Oke. Sugeng dalu Mas Akbar. Wilujeng dalu. Nggih. Nah, iki disapa dulu no, ada dua cowok ganteng kok. Selamat malam Mas. Asine apa nyapa kono orang itu Nggih. kene aku ngerti. Selamat malam Derek Tepang kula Sri. Sri sinten? Sri Pesek Derek Tepang nggih Mas. Nggih. Aku yo do. Nggih, Do udah. pesek. Aduh. Oh, Ya, padha pesek Jenengan kok. sinten? Kula blek, Apa kuwi? blek petek. Nggih, blok Kok blok ketek. petek gitu. Heeh. Kan nembang napa Mas Akbar? Iki milih, ana podang kuning, salat badar, gubuk asmara,
langgam ali-ali nggo seramat mengko. Apa? Ali-ali mawon nggih, Mas. Ali-ali oke. Nggih. Slendro. Mbak Gak Sri nyuwun sewu. Gak mundak-mundak mbok ake-ake. Mboten gadah. Gadahe ali-ali. Lah nek ali-ali pantes kan wong Nggih. wedok. Nyuwun Terus, sewu Mas. Mbak Sri. Nggih. Di dalem saking pundi panjenengan? Kula saking Bagor Nganjuk. Wah, Bagor mriki. Nggih, cerak mriku mawon. Masyaallah. Mau diliwati awake dhewe, Met. Nggih. Sing ndi to? Bagor Tangerang. Nika Bogor. Bogor. Oh iya. Lewati mriko jenengan. Nggih, kula wau medal Bagor. Oh. Nggih. Nggih. Kowe mah ngerti to dalane Oh Bagor? ya ora turu aku. Kakek turu kok. Turu kok bangga. Monggo diajar. Yuk ali-ali langsung bae. Oke, buka celuk ya yuk. Mbak Sri. Langsung. Ngagem ali-aliku pamrihe aja lali marang aku nadyan kula boten melu Unjuk dumateng Bapak Sumarawah sekeluarga. Mugi-mugi saged dados jampi saya. Oke, ali-ali ya. Lamun ambane salaka emane amung tansah demen tuwa niki kancana besihe tansah manggiha raharja yen nganti ilang mripate jarene nama iru beda yen nganti tiga wong seje besuke wis mangsa Lanjut. Pilihanku mripat biru pamrihe mreh sulistya ingkang warni ngondisi atiku besoke merasanono ali-ali
Makasih. Iya, Mas. Dilanjut iki Dek Beatrice, Dek Sinta, Mbak Enggar jumeneng bareng. Oke, yo. Bacake ya. Sepati Mas, yuk. Yo. Oke. Ayo yo yo yo. Oke, ditata barisane Mas Komet. Langsung telung ondok. Met di siapa, Met? Heeh. Syukur. Wah, iki. Semuanya pada demikian. Ya omong apa to, Mas? Mosok gak cedhak to? Ora cedhak. Hormat, gerak. Hormat. Tegak, gerak. Iki apik iki. Berhitung. Mulai. Set. Mulai baru satu. Ngono. Siap. Berhitung. Mulai. 1, 2, 3, 4. Cuma 4 ini. Iya. Laporan yang saya terima 6. Loh. Mana yang 2? Yang Masih 2 nurut, digodok, Pak. Masih digodok. Gembili ya. Masnya digodok untuk suaranya biar lebih bagus. Oh, iya. Tolong 3 ini. Heeh. Yang 1. Siapa namanya? Saya duduk, Pak. Coba hadap kiri, gerak. Loh. Iki dalam. Ruh kata tak gaduh. Coba ditanya. Kalau tadi sudah ada 2 gending, kali ini lagu untuk para kaula muda. Iya, Pak. Tanya satu-satu. Saya tanya pakai lagu boleh, Pak? Boleh. Kendangnya, Mas. Oh, kendangnya. Apa betul lah, Pak? Betul dia, Mas Teh diiringi. Oh, ini kendangnya iringna, Mas. Loh, ora Mas Teh kendangnya jupuk Terus? didol. Pakai lagu ya dia ya. Yang ini siapa namanya? Alah. Nama saya Patricia. Piye. Kok nadane diatur sing apik. Nadamu lho. Pedotane ndak enak. Jajal. Aku dhewe ya elek ngono maksudnya. Long kaya tolo upo. Kono lho ora kompak. Kowe ketok kompak iki piye? Kono muni, "Ayo Mas." Ngono lagi. Ayo Mas, Nah, Asik. ayo karo gerak, ayo. Gerak semua. Ayo, opak. Ayo. Yang gerobah ya lali omonge. Alah. Sapiro tempone delok ayo. Ayo. Yang ini siapa namanya? Nama saya Adik Batris. Adik Gabris. Ora. Siapa, Pak? Kok iso gablis itu? Gotri. Batris. Lanjut, Mas. Ayo. Kalau yang ini siapa namanya? Nama saya Sinta. Baleni. Kowe. Ngene lho, umpama kowe iki lho nak takok sing apik to, Dot. Iya. Kendhange iki lho disesuaikno. Oh, aimu. Dalam Mas, sapira Mas? Kalem, Mas. Yang ini. Celoko. Lah nek kowe iso gak takok Kene dhewe. tak contoni. Ya, Kak. Umpama aku dadi kene, kowe sing takok. Yang ini ngono ta. Yang ini siapa namanya? Nama saya Sulastri. Krungu badanan. Kok iso seru men ta ya. Sing tengah baleni. Ya. Iromo. Yang ini siapa namanya? Nama saya Sinta. Ya, iki penak iki. Ayo, sijine kowe Mat, sijine yo. Kalau ini Asik. siapa namanya? Nama saya Enggar. Bisa gar. Rumah saku kebelet dadak. Kita drone ono tamone kita.
sepeda motor. Apa? Gase mangkring. Sret. Ning ora masalah. Ora masalah. Iya, Apa iya. sih arti sebuah nada? Iya angel lho. Upama anak muda iki, Mas. Yo, kayak anak muda. Mau lagu sing cocok apa musik? Mau musik apa? Yo. Apa? Yo. Kowe iki cocokan sik ta. Ngawur. Sampai C. C C. Wah. Oke. Tak tulung. Heeh. Iya. Udah mana bener? Sik tak ngepas cangkemku ning Ini kono. lagunya apa ta? Anu Medir Nyawi. Ah, cocok. Kok gong kukut-kukut to lagu. Gang Doli, Mas. Sabar wis ditutup kuwi. Kulino we. Ora kulino aku ndelok berita ning TV-TV iki lho. Betul. Gong Doli nggon kuwi bakal odol karo oli. Disingkat. Doli. Heeh. Jek. Ah, jajal suarane iki. Wah. Yen. Yen aku kangen. Oke. Matane kondisikan matane melek. Meresapi. Oh, ya ndok meres wedhus no. Menikmati. Oh, Iya. Kangen karo sliramu. Cuknan. Cuknan gitu. Aja ciri. Terusnya piye? Siapa namanya? Kok balik? Tak sawang-sawang. Fotomu neng dompetku. Apa stroke penyanyine? Ya aja jangan. Masa Men caca iki nek kidonan lho. Kok aku kok aju. Sing apik ta, Mas? Perdana Menteri kura-kura. Apa? Woi. Tenanan. Kekasaran dalam Dipirsani para pamirsa. Pirsane aja ngisi-ngisini. Lah. Yo melok ah. Ora melok piye tanggapane? Lah ya. Tak elus fotomu neng dompetku. Iya. Terus? Apa kowe ra krasa? Wis nyapa? Wis nyapa? Tulung dipun napura napa ingkang dados dosa-dosanipun. Aduh, Bu Pansal, kowe iki nyerangmu ngene terus. Ya kowe berangkat mayit to piye? Terminal Madun Ngawi nggih, Mas. Tajaknya ya. Oke, dados. musik yuk dados. Geser ke kanan, geser. Ya. Diatur gerakane Mas komentari. Oke, siap. Siap, oke. Sing nganggo niku apa nggih? Piye? Pargoe. Oke no. Sing gendut, gendut. Oh, lah ngono kuwi to. Ya. Ini cah cilik-cilik ku lho. Ora apa-apa ndek yo seneng. Ya wis gak apa. Yo, Terminal Madun Ngawi, dadekke. Yuk, kasih musik biar hebat. Yuk. Lek, gua tutup ya gini.
Goyang. Hei, Pargoy, pargoy. Aku ngengeng. Ganti Mas radio. Rono. Meneng apa kok? Aku Kriminal bet. Oke, terakhir Dik Niken Salindri lagi. Nah, Oke, oke. cocok. Iki lagu terbaru Gemati. Oh, Gemati. Oke. Tepi-tepi saking Kediri. Tak kayak tugas, Mas. Kenapa nih? Iki kan duet aku karo Dik Niken. Oh, ngoten. Oke, iki Matematika. Tugasnya sampean berdua Kok iso ben matematika? kaya apa ya flash mob. Nyekel kalian loro iki. Wah, dadi peraga. Apa ki jenenge? Kaya penari latar. Latar Si. guritan apa? Heeh, penari latar. Kok nek lagune wah diobahke sing kompak. Oke. Wah. Aku tahu ngerti ngene iki. Apa tuh? Kuwi anak jembatan selamat datang. Cilungguh karo nyekeli ngene lho. Nek kowe pantes do aku suwaru. Ya apa? Lah iki ngene kowe tok seneni makku aku. Walah. Wis gak disayangi. Wah, Iki iki. sido gak sido runtah to, Jrek. Runtah. Mau pesen Jaluk sing anyar. Heeh. sih malah ngekeki gawean iki. Niki pripun Mas Akbar? Aku ning tengah. Lho. Aku ning tengah kene. Lho. Oh, dalang ki yo nridis gitu iki. Sik to, iki piye to? Wis. Ayo Dik Niken jumeneng. Wah, Sampeyan jane ampun saju meneng kok, Mas. Lah iki lho, kulotku matek ketok iki lho. Mas. Ya. Mboten saju meneng sampeyan jane. Lah nyapa? Ini kegantenganku yo kalah lah ini. Walah. Le dalange gentane le tak tambahi le. Gemati nggih? Nggih, Wah, Gemati, iki monggo. total gerakan sing kompak. Yuk, lanjut. Heeh. Karek aku tuh ora mbayari ya, Sok. Oh, alah ngene ya. Ya, Ya, ya anu no, explore gerak sendiri. Mencair. Cair. Ngene ya, jenagara. Aja banter-banter iki kok cek diku nyambut gawe kok buat terus cuweklek engko torek. Yuk. Heeh. Asik. Dipadane. Kabur ngono. Penting obat. Eling nalika weruh liramu kusuma ayu pujaan atiku anteng manis lamun katulu meraati gemati marang aku
ingsun Kang Mas uga ngimbangi lambaranku Ya. katresnane suci Oke. sarta uga tulus sing janji Mlaku rono ya, Nok. endah rinakin sajroning ati. Blenjane tresno nadyan saiki pancen wis beda. Iya Kang Mas bakal tak jaga Asik. ati iki kemati Ya, ya, ya. priyatekan Nimas ojo blenjane janji aku ora bakal bisa lali. Iya Kang Asik. Mas bakal tak rukti hati iki mring Kang Mas Oke. sawiji. Mas apa? Ini kan serampang mojo bergoyang. Asta Brata. Kok malah sing nyekel cah cilik. Beda seneng-senenge. Oke. Ngono lho Le. Sa. Eling nalika weruh sliramu kusuma ayu pujaan hatiku anteng manis lamun atulu meraati kemati marang aku. Ingsun Kang Mas uga ngimbangi lambaranku katresnane suci sarta uga Wasik. tulus sing janji endah rinakin sajroning ati. Asik. Oh. Nimas ojo blenjane tresno nadyan saiki pancen wis beda. Iya Kang Mas Asik. bakal tak jaga hati iki kemati Ya. priyatekan. Nimas ojo blenjane janji aku ora bakal bisa lali. Iya Kang Mas bakal Oke. tak rukti hati iki So. mring Kang Mas sawiji. Terima kasih. Terima kasih. Kuku sing dupa Kumelun. Oleh. Suwampluk bosok. Jajal dulu Mas. Mangsaku kok. Sampun Mas. Sampun nggih, terima kasih Dik Nggih. Niken. Oke, Mas. Matur nuwun Mas nggih. Aja mbok dol, kok dol. Mas Komet, Mas Dodok. Nggih. Sampun sawetawis anggenipun paring lelipur. Nggih. Ingkang baku ndonga napa tumrap keluarga besar Bapak Sumarwah, monggo. Nggih, mugi-mugi teman-teman kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah saada saomah mboten ngarah pisah Kagem Pak ngantos Sumarwah. dumugi kaken-kaken laninen-ninen. Nggih. Kagem ingkang ngemugati Bapak Sumarwah, mugi-mugi sabadan acara menika paringi lancar rezekinipun. Amin. Paring kesehatan, keselamatan, tepeki saking sambikala Allahumma. Amin. Kagem sedaya masyarakat mriki Mas
Komet. Sing penting padha sehat. Guyub rukun. Guyub rukun ayem tentrem. Amin. Ngoten nggih, nggih. Monggo. Oke, tuku tahu ning Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali Mas ya. Amin. Amin. Amin ya. Selindro ya. Nutuke lakon mengko mundak dadi tukang ingkang sinuwun. Ayo mak tak derekke. Kandanya Sekar Gadung